Ini juga didukung kalian AJM Production, tak lupa juga buat Maestro Audio juga Silia Lete. Loro ati tak oyak wong kowe wis lali pancen wis nasibku iki nandur becik dukule kok dilarani trimo ngalah aku wis ra betah tangi sono malah mon gawe susah karepe wis ngajak pisah karo aku wis ra karep omah-omah. Nangis aku isin senajan loro ing batin aku lilo bisa ganti lahir batin sing rembuyung saiki wis dadi kering aku lilo bisa ganti lahir batin trimo mundur aku wis ra betah tangi sono malah mung gawe susah karepe wis ngajak pisah karo aku wis ra karep omah-omah. Musik budaya goyang kembali AJM Production juga Maestro Audio Silia Lete. Nangis aku isin senajan loro ing batin aku lilo isapan lahir batin sing rembuyung saiki wis dadi kering aku lilo bisa ganti lahir batin aku wis ra betah tangi sono malah mung gawe susah karepe wis ngajak pisah karo aku wis ra karep omah-omah. Satu teman konten ikhlas sampun katuran kunjuk dumateng para tamu undangan ingkang raut ing daleme Bapak Sartono Sulargo Yono ya.